Gending yang satu ini ada Nyancang Ati Caturarung yang akan ditembangkan masih dengan artise teko Banyuwangi Selatan. Sapa maning dulur? Kilo Pak Solikin 321. Ya wis lanjut ta, Mas. Rasa kadung eling riwayat semono elo brebes ngendi katon riko ring raino bengi semendiali ati ya mula isun wis kadung janji ya sing kuya isun nyonggo kaya asat elu banyu moto asat elo pianyu motor
ko seneng isun hang nyawa riko susah isun hang rasa kagem yo wis kalendi mane mulo lakone urip ketiki mulo nasibe isun lan riko dadi lakone urip ring donya karepe isun pasrah ya wis paranjare kelen di karepe isun pasrah ya wis paranjare.